Menikmati indahnya sore, sorenya di sini seperti ini. Anginnya semilir, nunggu jemuran gitu. Jemurane wek arep entas-entas, sik ngesis. Menikmati indahnya sore karo ndelok manuk mabur, manuke mabur. Dan ki bungane daun mint sama bunga rondo bolong. Ini bunga rondo bolong. Jenenge jerene bunga janda bolong. Ora bolong apa iso nguyuh. Nah, ini daun mintnya. Nah, anginnya semilir kalau manuke nangkring ning kono to, Lur. Nah. Oke, manuke. Salam sehat selalu buat semuanya. Semoga semuanya lancar, rezekinya lancar, pekerjaannya lancar, sehat jiwa dan raganya. Amin. Halo manuke. Nyangkruk karo ndelok manuk mabur ngesis. Ngencengne sikil lho. Sikile keju. Sikile dikencengne Lur, sikile keju. Keju iki mas sedina umek ket isuk uwer polahe uwer. Semilir angine ke laupan ngarepan nyirami bunga. Bungane akeh kono. Manuke kuwi ke. Nah, ke jemurane giong-giong ke. Tak dicek. Nek wis garing gek dintas, nyeker, Lur nyeker ben anyep. Kulino nyeker. Nah, iki wis garing dintas. Iki lape tokor rong garing, keset. Iki jenenge keset, nek Blitar jenenge keset. Ning nggonmu apa, Lur? Keset ning kene lap kaki. Iki jenenge keset, ning kene lek ngarani lap kaki. Kayak lapan ngarepan siram-siram. Nah, bungane larang-larang kayak. Bungane enek sing rega 100-100an punjul. 200 punjul. Larang-larang bunga bonsai. Kalau manuke nangkring kono kayak. Nah, wis iki digeret rono. Ki sarepe garing-garing ki nek meme. Enake tak ndoro, Ding. Anginnya semilir, gila silir. Nangke bung wis ijo-ijo godhonge. Dan iki ya wes, selamat beraktivitas Lur. Saya tak mungut baju dulu. Dan sebentar lagi jamene iki jame mojok di dapur, yang mojok di dapur. Tapi saya libur enggak mojok ini. Ya wes, selamat beraktivitas dan salam sehat selalu buat semuanya. Tetap semangat, selalu jaga kesehatan. Semoga sehat selalu, amin. Ya wes, saya mau lanjut itu pungut jemuran dulu. Selamat beraktivitas, bye-bye.